Jadi iki ceritane neruske gaweanku wingi ya. Sing gawe filter kae. Iki tak gawe filter sumur. Tak gawe rong chamber iki. Kayane gampang, tapi ngatur input output-e kuwi sing angel piye carane banyu ben ra luber. Lah iki banyune sisa mili bening, tapi ana siji masalah iki. Lho, beninge kaya ngene sing chamber terakhir. Iki tak iseni pasir telung karung rapet ngisore boto sing tak kepruk-kepruk. Bening. Lho, beninge kaya ngene. Cuma permasalahane, nak wis 2 jam 3 jam iki banyune malah tayeng. Soale iki nggone cedhak sawah. Komeno lur, sing ngerti piye carane banyune sebening iki tapi iso malah kuning kok.